Aku sapa? Kowe Durna. Obar kono. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ae mundur. Mikir. Ya. Tumungo-mungo paneng sapujaing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya malah dadak ngebis aku kena angine Ndara Werkudara. Werkudara. Apa? Aku sapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entah? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong susun saka aku. Apa-apa sing tak pareke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Anaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon taju kowe. Oh, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Gong, bojomu rene lho. Mama. Setan rasa. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturaken tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadhawadana. Ya, ning ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Ndara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kali Ndara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Ora wae lek kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke. Dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong karo prajurit pagralon. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit pagralon. Niki pun entek. Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Ngukung arepe dhewe kowe boyongi para pandhawa. Nata mantura Prabu Baladewa. Babarna pisan lekane apiku parang. Wah, nata mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuataning Candra Wiraya Barat. Wah!
manik jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake Jembaring. Wong cilik kete wedi mati. Ayo, tandingono Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan ya kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Ngono kae kok. Kowe takkan jadi mengko mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampean durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Ki wong lanang kok ya nggo pengilan barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampean. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro kandhang. Waduh, mati aku. Wah, mati aku Petro. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ngene iki piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Petro, aku mati. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulungono Semar ati aku. Semar. Aduh, Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mung ajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi uni mang goleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke wana kawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya iki mung ngetutke
biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetuki aku. Ora gelem ngetuki aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso ngledak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mengke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledek. Hus. Aku anggap kowe macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kaya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Tua aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbum aku goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngetutke nek durung ketemu karo pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap, Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ora tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petruk melu aku. Nggih, kula derekke. Gareng nendi? Mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadhang Ndara Baladewa. Semar nalika semanten meger-meger datan mobah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra anglala sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang saringpa kelawan Semar ingkang sejati. Marikoten mrayetna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir lan sasah wedi kowe neng kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana.
Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra swara pati ratu sabrang sing arep tekan kene Semar. Wah, kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Kowe aja kumbi, kowe aja selak. Dina iki tak boyong marang negaraku. Dadi srana waluyaning negaraku. Kowe kudu gelem tak boyong Semar Badranaya. Langening kalanggiwan aglar pandaan muncar dinon lir kekonang sureng sorote tanpa adang nolo garing Petro apa dene kowe Bagong? Wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh Den. Wonten dawuh Ndara. Pangrasaku kok kaya ora bakal kelakon penjanggaku. Nggone nampa timbalaning wong atuamu ya kuwi Kyai Semar. Aku ngupaya menyang endi dununging para Pandhawa. Mligine Yayi Prabu Darmakusuma Werkudara dene Arjuna nggone kapikut dening mungsuh. Apa ya bakal lakon kaya mengkene selawase aku. Weh, ampun kaya ngoten. Sampeyan niku nuwun sewu arep wujud kaya ngoten ning penggalih panjenengan utawa nuwun sewu panjenengan menika kadidene titah sewantah lho Ndara. Budidaya sinartan manekung ngersanipun Gusti, sinartan pambudidaya mangke rak entuk pepadang.
ning rasane kaya wis ora bakal ketemu menyang endi dununging para Pandhawa. Ampun kaya ngoten. Napa sampean purun dadi macan selawase? Nek ora terus ora gelem nemokke tempundi dununging para Pandhawa. Ha nggih. Napa sing aturke Kakang kula Garing niki bener. Sampeyan nek cara ngoten niku padha karo mupus karo pangarep-arep. Nek cara kula pun sakniki tindak teng pundi lemadosi para Pandhawa manut karo lenging penggalipun Ndara Baladewa. Pun nek manut kula nganu mawon sampeyan jujuk teng kebun binatang. Ben ngopo gong nang kono ora malah ditampung to malah kopen sampeyan dadi macan tur dadi tontonan apa ora glereng. Aja ngono to le kuwi mesakake Ndara Baladewa ki mau labuh Karang Kadempel. Saiki dadi wujud kaya ngene kono. Nek nganti ora wujud Ndara Baladewa meneh awake dhewe iki ya melu kelangan. Mula mangga ditutuke le tindak, ngoten. Mlaku alon-alon manekung sinartan prihatin tapa brata. Mengki rak Gusti menika paring pepadang tumrap Ndara Baladewa le wujud kaya ngeten iki. Miyat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot ditahan bacang kasur lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga yo yen pancen ngono lho Garing Petruk Bagong. Ayo aja kesuwen mapan ana ing kene goleki menyang endi dununging para Pandhawa. Lah ngoten niku ora kok njur. Oh, titik-titik kok durung lokro, titik-titik kok durung lokro. Awi kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke Ndara. Nggih, gesah kula dherekaken teng pundi mawon kula tutke. Monggo tindak-tindak saniki mawon mengke ndak salah kepadangan. Long-long yang driya mangu kong ganduan limang Koten prayitna semuliris semuriris
eko balik Mas Tunomo Sidam Sekaring bawana langgeng Ismaya ingkang praptana ing Undarandir bawana nggih Bukulun sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana Semar kaya isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng kita apa to kang dadi darunane dene kita sowan monggo tanpa tinimbalan kekilapan apa Paduka Pukulun ing mangertos mubah musik ing para titah sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring ing panguwaos Paduka nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sedyane Semar Ismaya kula wonten timbalan apa ing bakal kita aturake kelawan panjenengan ulun sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbuh kelawan apa kang kita andharake sapa wae titah ingkang bakal anggayuh kanugrahan kang mangkono pacobane uga bakal cumepak monggo Semar pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone mur misah ngerti yo kita kelingan nalika laire si Jabang Tetuka ya atmajaning si Werkudara nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra duk nalika semono Jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsuh Nalendra Inggilingaya Prabu Naga Pracana nalika semono si Arimbyang Gundeli kalawan atmajane krana rasa tresna nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diiklasake mula kang sangka kuwi kabeh ingkang lumadyana ing jagat sayekti tanpa beda kelawan lupiya ingkang wis ulun andharake Pandhawa bakal mbangun negara ya lair ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe ya kuwi Semar Badranaya angka loro wayah ulun ing Ndarawati kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa ngaten Bukulun ya mung dadi pangerten kita sayektine pacoban ingkang tumanduk ana ing momongan kita para Pandhawa mau yen to ora kita kelawan nata Ndarawati ingkang ngrampungi ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lergin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek kersa Paduka Pukulun ora usah dadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadyana ing jagat nggih mboten ketang alon-alon ajeng kula onceki lakon iki apa to sababe lha kok abot temen macoban sing sumandang dening momongan kula para Pandhawa baliyo marang marca padha rampung ana lakon iki Semar nggih nyuwun pamit tambahi pangestu Pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik titiyane kandhayane trisanya
sinayang manggelung mangrukmining cakranira kang mitraning asta aning asta lah kok sinuwun Ndarawati manjing alamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tuwung tindaking Kyai Nayantaka lah sampean niku pancen Karang Kadempel ana kahanan kaya ngoten sampean malah ninggal Karang Kadempel mergo aku wis ngerti sapa ingkang minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kalawan tindaking Kyai Nayantaka tak kira jagat ora bakal bisa padhang lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara ayo Kakang Semar tak derekake Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri manjing telenging makunjaran Sangya Pandhawa nalika semanten Adyanata ing Amarta miwah Satria ing Jodipati Raden Werkudara datang saged angglawat amung pasrah dhateng pepesening kodrat kocap lampahing Sardula kendel Ndara, kok kendel Den? Kok mandeg nenten apa Ndara? Nolo Garing, wonten dawuh Petro, wonten dawuh Bagong, wonten dawuh yen kowe ora weruh mestine jeneng memper. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel. Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa. Ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Wah, lah syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut Taliwondo Sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa.
Koko Prabu. Waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Nggih, Yayi dawuh sami-sami. Jernyatane mriku sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud sardula. Saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temajati jati lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula ndherekaken paduka Yai Prabu Ngamarta. Ndarawati inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Swarawati. Samangke kula wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengene dadi celeng malah ngerti. Yo aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu lek ketutke karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke seprono tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to Den sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane Ndara. Merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Iso ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Oh, ladala. Aku ngaturke panuwun Gendra Swarawati nggone bisa ngaturake Semar.
Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku wis suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tala mangsa. Wah! Rata. Laguku karepe dhewe. Lah kok dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah. Iki meng Semar pucan wae. Ambyak awur-awur legane kae. Wah, lata. Wah. Mboten kalian sinuwun Ndarawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwen le payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus? Lah kok Semar muni gelar wayang kulit barang. Petro, minggato kowe. Antil mudar. Gong, Ndara Kresna iki bono dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu nang minggita kono mundur ana. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula ale panggung sampeyan terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih jagat niki ajeng dikakahi kali Bathara Kala. Weh lah. Pandra tata kati Wisraya Indriyaksasara maruta suwe nggonku ngarep-arep iso mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndarawati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndarawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndarawati. Nanging aja nyawang Nata Ndarawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kanda Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujude maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora? Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca sarandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, Kyai Dalang.
kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang kondom buan. Omongane mbok sing apik kok. Alah wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggodha pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten, mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya, Kang. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak, iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kalih anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing rampungi darah. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Celorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar, pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane ora. Ini amang iki lho. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wus, mulai Semar iki ngene iki lho. Terus sangane tak ndang. Iki panahe ya melu terus dicekel diantenan kok. Panahe sapa emak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panahku ya, Pak. Panahku nek cekel ngolet-ngolet ngono. Jiap reo. Mbok cangkeme sing apik kok. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kowe. Kowe do semingkir. Panayar tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko nggondrahi. Wis. Panah kok nggondrahi. Minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat. Kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone. Karepe piye? Rak tenan to? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala.
Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adur suwe kuwi ngopo to? Galeke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembya. Wah, ngentak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Menengo kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali yo. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Mindira ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku minta wenehi lombok tak cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Suropati ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Lek ngentep kae iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Jalak. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan lho. Iki ora tak kaco. Wah, anggere tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Waduh. Kapok ora kowe. Kandan-kandanane kok senengane. Bagong. Legek-legek sadule to. Me. Kapok ora tobat nekat kabeh. Gong, bojomu rene lho. Mama.
Ratakan rata. Dus Waduh ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning Kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Lole kentos walu gembol manyar-manyar juk ning dungkul wana tiatelas sastati wana. Dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Nadyan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Werkudara. apa? Aku sapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entah. Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong suci saka aku. Apa-apa sing tak mereke kowe saka aku. Warwani karo aku. Warwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Warwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Warwani karo aku. Mboten. Mundur. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Wae mundur. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Obar kono. Tak kaya ngendi Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara ndikon tajuk kowe. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ora ngono ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir lho. Iya. Tumungo-mungo paneng sapuja ing ukir marebak bang sumirat keneng soroting surya megalan gunung dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Pun sumilak pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten Negari Ngamarta. Yo Semar. Awiten dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin. Supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinaringaning Gusti lan binerkan dening panguwasaning dat Kampur Pengdat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca